iya. Celeng. Iya. Yo, iya. Tritunggal Salatiga. Yo. Ayo. Oh iya. Yo. Jebul wis mateng isin yo
Padahal sebut kabelku. Sampret kampret kempol ngongkong kandang reyak ketipo imbal pun nangil ora sendro sarompret Reyo jalan ke Pangjunglang merae iber sana mangap magap magap pejangan nong kalinyan kiprah hawasnya takkan gunan reyak irama gawe gembira Nang lawe kan ora melu. Gak copot sih lawe.
gedemu lho Mas. Diubah. Diwale. Ini iki tetep R. Lah yo nak iki tetep R tetep ono ya. Tapi biasanya gini. Lah iya. Aman. Wis pasal. Oh, yo ora ning lapangan. Kan iki taman. Taman. Kowe jejer kampungku terus. Ayo sing kan munggahnya jamu. Heeh. Taruhan ini mangkat ya? Oh, gue cukup ya. Orang yang taruhan tuh. Gitu ya? Kurang ya kan ya. Yo. Ayo kanca sing prayita sing prasaja aja padha lali maraka budaya Jawa. Kanca ayo kanca sing prayita sing prasaja aja padha lali maraka budaya Jawa. Jae makane asrukara kita ati peti lore para piyarsa. Tati sarana matuk jalake terus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan baku panggur irama lamba jala-jala reyuke sregep
kandro kumatine kemakmuran elo tansah kandro kapan rino wangi tansah kandro dasar keporo nyoto kandro tumatine kemakmuran tumandang sakung pamiyarsi keparengu kawula anggone kesenian jaranan klasikan niki tritunggal niki rama kepalanipun ambeluri budaya ing tiluhung mugi tatar gembok saya sami grembaka kita warga seni jaranan dangdut kreasi keparingan asma tritunggal salatiga ngaturaken sugeng pinanggih rahayu lir ing sambi kala kang paring nyuwana mugi pinayungan tiyang maha agung kersa paring pasugi yuwana mugi tritunggal niki kerta jaya salamnya. Yo Aking ya iya Aking kira-kira ya jadi bendolane kok iso iya yo ya aku seneng pas perangi Ya. ya